Ajhadun nas fil alim ahluhu wa jiranuhu. Wong sing paling ora seneng ngaji karo wong alim iku malah ahluhu, keluarganya. Injil saestu niku. Para kiai ku iso mulang anak-anake wong liya. Tapi nggih kadang belum tentu lho saged mulang anake dhewe. Termasuk guru-guru madrasah. Iku ya iso mulang anak-anake wong. Tapi kadang-kadang anake dhewe malah ora kena diulang. Guru-guru ngaji Quran ya semono uga iso ndeke mulang Quran karo anak-anake wong. Kadang-kadang ya anake dhewe ya gak iso. Iki Kanjeng Nabi lho sing dawuh iku ajhadun nas iku. Ngene kitab Jamu Shaghir. Dadi kenyataane ngono. Mulane sing gak gelem ngaji karo wong alim iku malah ahluhu wa jiranuhu. Nomor loro tangga-tanggane. Mulane kadang-kadang wong adoh do nyedak karo wong sing alim-alim, malah sing tanggane dhewe iku gak gelem ngaji karo wong alim iku mau. Iki fakta. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.